Watmu kuwi negara Ngastina. Mula aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nerak marang kodrating Hyang Mahanasa. Aja nerajang marang kodrating para Jawata. Kowe tak kandhani sing kanthi becik, sing kanthi apik, kowe mulya, kowe balya. Yen pancen wis anggere kepengin dadi ratu, ayo ngaranana cah bagus, ngaranana negara ngendi? Negara ngendi kang bakal mbok bedah? Awakmu ngawong nggih saguh mbedah negara mau lan tak pasrahke marang sira kulup anakku lanang Wisanggeni. Siwa. Aku ngerti yen Siwa kuwi senopati Ngastina. Mesti wae dikapak-kapakno Siwa Ngawangga mesti mbelani marang Kanjeng Prabu Ngastina. Nadyan aku kuwi kepernah atmajaning Bapa Janaka. Mongko Bapa Janaka kuwi karo kowe tunggal wadah, tegese tunggal biyung. Ewadene banget-banget Siwa Ngawangga nggone tansah ngestu padha marang dawuhing kok Kanjeng Prabu Ngastina. Tumule mentala paring pangandikan kaya ngono karo Wisanggeni. Wa, taunana windanana aku ora bakal bali marang Drepsila Geni. Yen Siwa Ngastina durung tak bondo, tangane tak krincong sikile. Ora metu njaba aku mentala karo kowe. Kakang Antasena wis dadi Kang metu njaba ni aja kaya bocah